Dik. Kembang kenong Yo Dik. wong tresno gawe gelem. Ora kegelo kok. Tenang lho. Kembang melati wong tresno gawe larane ati. Belas kok seneng kok geloro ati. Kecubung Iya Dik. yen tresno ora nyapi bingung. Apa maneh bingung ya ora to. Kembange mawar wong tresno ngono ya kudu sabar. Oh, wong tresno ora kena kabeh sabrono. Ora mestine Ora becik kanggone para wanita. rawe Piye Dik? iku paripesane Timbang rawe luwe becik becik. sampe kancane. Ana crita sinetron anyar sing ditayangno ana Indosiar. Dipelet sing dadi pendekar pilih tanding dasar wis nyawantar. Dipelet sektine amit-amit Kurane rambut dicate di pedang ora dadi celurit ora dadi dembe ni palet pancene sekti iso mentol putra iso mentol putri ora perlu putri kamene tante ana di barane siji maneh tinggalane bapak pucuke cilik sedang apa-apa bengi ratu bapak badolan dalemmu budaya Rewangi sing kuku awalon kok menawa entuk iwake lele. Rewangi menahan manut kok menawa dadi bojone. Sar-sar rada motor ya Mas Piputer. Ser nek siramu ngelu tindaknya ngedokter tare wangi sing gogok orang kok menawa entuk iwak lele tare wangi ra karo-karoan kok menawa tetep dadi kancane layamu layangan mono dasar anteng benange kenar kaya ngono wong anak mondong dasar ngandang tuwidake jujur. Yo pet priya mae primpet yo yo glo priya bojone nonjong glo